semangat banget sajaknya nih Pak No. Cahyo Muda hari ini keluar berapa Pak No? Alhamdulillah keluar 20. Oh 20, alhamdulillah. Alhamdulillah. Penyanyi sak jadi Potabek kabeh diboyong Cahyo Muda. Masa enggak? Sinyalnya elek toh. Aja semalang bagus tresnaku ikira bakal ayu ora suwe nggonku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Cahyo Muda Pak Satro goyang Pak Satro. Empu jeruk. Monggo Pak Satro lagune napa? Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Aduh wong ayu apa pujanku disusah mong kangen sliramu. Pak Satro goyang. bagus pamujanku ora beda rasane atiku awak lumrah ra bisa turu bawayanganmu beridune atiku yo Wengi tak anti-anti ati susah nunggu Dewi bali rasa kangen ra bisa mari mong Dewi bisa nabati. Pak Satr lagune napa? Bebas. Oh bebas area. Bebas area. Juragan Dek. Iki lembokeng itu sudah 5 tahun yang lalu. Pokoknya pun dari muji tak sambil ringan sehat berkah barokah rezeki pun. Dek Ivan nanti tunggu lagunya ya. kayaknya punya lagu kenangan gitu Mas. Iya. Siapa tahu nanti mau nyanyi sendiri berdua duet sama Mas. Nanti teman-teman mungkin dari ya? suamimu bergabung monggo. Disiapkan ya. Siap kapan nih? Siap kalau semuanya lagunya loh Pak. Hari ini khusus di Pak Dalmi Pak Satro itu kami tidak menerima saweran, mohon maaf nggih. Iya. Jadi kami hanya terima sodako. Oh sodako, berarti jadi kalau mau sodako boleh monggo. Oke, Pak Sastro boleh nanti Pak ya. Satro kok Sastro. Oh iya. Iya. Aja semalang wong Terus lagu aku ikira bakal ayu ora suwe nggonku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. monggo omah meni tabung ijo yo sak jose. Monggo bosku yang kagungan garwane wong liya. Wong ayu sing tak tresnani Rino wengi coba tak icipi
pancen rada amba aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe Nol mohon izin ya. Iki nek anu nek kecudes nek kempes ki lho, nyudes ki nggo kempes nggo namu. Wis. Ora kempes Pak No. Wis ora nek istine. Gombal. Nek istine. Jare sapa? Apa Nol? Apa? Lah iki sing ngersake lagu monggo bos-bosku. Sing ngersake sinten monggo. Ayo mrene Nol. Ayo tendone nyewa. Semi. Kono renek wonge lho Pak No. Neng ngopo sliramu te godhong merasi iki? Oh iya. Lagune sama Wagino ta iki ya? Ya alhamdulillah. Iya, lagune rapati payu. Jangan salah. Lagu garwane wong liya itu lagi viral. Oh, lagi viral. Lagi viral. Gino Wibowo orangnya yang mana toh? Nah ini istuwe. Bukannya ini Wagino. Ayo Sujiati. Ayah. Astagfirullahaladzim. Wagino. Neng apa sliramu tegono. Tinggal aku Tinggal aku. Kaya pengguna. Atiku Gustiku ngapura. Atiku padha. Ati ki nek nang kene yo. Salah berarti mau yo. Bos-bosku monggo merapat. Lagun sapa kuwi kenal? Sesek mlebu sedeng. Iya, toh. Sesek mlebu sedeng. Masuk, Dik. Wong ayu sing tak tresnani wong kiri wengi wong tak simpi aku ora bisa lali mung sliramu dekno pepujane ngati Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nerusuh tresnaku rino wengi tarsanu parep arep sok kapan balimu no ayo bosku seliramu sing tak tresno berbadi garwane wong liya aku wis kebacut tresno bos pareti nanging atiku digawe lara Bos Pardi, bos nyabak kok biru ngoten lho. Matur sembah nuwun bosku nggih berkah barokah murah rezeki. Sing dereng sinten nggih? Sing Bobo dereng- hajat monggo. Sing dereng anu bos bose juragane yuk. Ayo. Heeh. Dipalak. Neng apa sliramu tega? Dong ora. Neng apa Dong. sliramu tega ninggal Iya. aku Ngeboti wong tanpa liya. iya. Mergo ngonamu wis rada amba. Ning apa Mangga Pak Karto. sliramu tega gal aku kono tanpa dosa atiku karena Gustiku. Gustiku nyuwun ngapura. Nggih, Bobo hajat monggo lagunipun apa?
selamat siang. Apa kowe ra elingan Assalamualaikum. Hadiah aku bersama gunung. Selamat berbahagia. Biarin sana yuk. Kita foto dulu, di Amel maju. Nah, di Arin pinggir. Nah, di Ririt, monggo Ibu. Ya. Monggo Bu, mriki Bu. Kok saya iklan sik foto sik. Apa kowe ra elingan Satro. Pak Satro tindakan mau ganti busana. Ingkang ngomong ganti. Nggih.
Pokoknya tamu-tamu yang ibadah gue, panitia monggo mungkin lagi nopo bapak derek. Ayo tutup, sarak kepala. Apa kowe ra kelingan Pecinta L. enak Mas. Iya. Ayo diamen. Keluarga besar Lampung yang lagi nonton bareng Mata Sebandung. Sing gedhe pangapura Kang Mas bebujanku
kangenku nyawang fotomu rasa kangen aku marang seliramu biyen ate andung tresno bebarengan neng kedung ombo le Sumba NTT saiki adong papangling aku tansah ngantuanku uga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati piye maneh kudu tak lakoni Pak Satro Kek monggo lho, kek sacet-sacet jajes-jajes lho. Di anu di pelarisi monggo Pak Satro. tumo Jek katur miase Dek Wiwin, Lek Sumba NTT, Om Dutra Harjo, Mbakku Pak Lusmini, Sugeng Siang, Mas Ahmad Bambang, Sugeng Siang. oke panyuwunku mring sliramu rungokno nangis sing ati lewat angin wangi karo aku titip salam kangen jroning ati Om Yarso, Yu Cahya Muda. Pak Satro, Sak Jose Mas Ahmad Bambang, Mbak Sulastri Jakarta. Monggo Bunda joget. Monggo lho Bu Pak Satro jak joget. Sama. Yen aku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andung tresno bebarengan neng kedung ombo Pak Samsuri Saiki aku pamane aku tansah ngantuanku uga liya dina bisa ketemu yen pancene ora tresno kok ya kandha kandha sing prasaja abot rasa jroning ati piye maneh kudu tak lakoni seru Enggak apa-apa, Kung. Namanya juga orang tua. iya Enggak apa-apa. iya Tadi masuknya apa? Tadi masuknya apa? masuknya Kaya ngene lelakonku. Weh, lah kok nang kono to? Piye ta kowe? Lah mirip kok Dik Umi Ase Dedek. Kakean to, Kung? Iya. Panyuwunku mring sliramu. Maseng. Tangis sing ati lewat angin wanci telu aku titip salam kangen jroning
Ayo. Apa? Niki minangkani pamundutan saking Pak. Oh Mendi, blok aduh. Bosian, bosian. Tirawira. Suwe ora jamu. Jamu godhong pelo. Suwe ra katamu. Tamu pisan gawe kena. Besok biar ora jamu. Jamu godhong maniran. Besok ra katamu. Tamu pisan dadi pikiran. Suwe ora jamu, jamu godhong karo. Suwe ra ketemu, temu pisan ning ati lara. Kala suwe ora jamu, jamu godhong kates. Suwe ra ketemu, temu pisan tambah ekses. Monggo panitia mangramu. Wis suwe ora jamu, jamu godhong kecupung. Suwe ra katamu, kamu pisan gawe bingung. Takokno Mas ole-ole yen ra gedang aku yo emoh. Takokno nganti jelek yen ra sing gendang aku yo emoh. Nggih Mendi, sampun nggih.